Iki pada kendang ini jauh-jauh iki bisa nih. So, iya. Pada kendangnya masih 6 gelem iki melu retin. Awas sih. Iya. Mas Kodok merapat. Ganti teko anggota sopo iki? Putra saya toh. Oke Bima sing dhuwur Bim. Oke terima kasih juga dari Mas Bima. Awas turu wae ini awas so iya enak tambah satu kali lagi so ayo mas siapa yang mau ujung gigi